Menika saking kadang-kadang Sekar Arum Budaya atur lipur dumateng saking para rawuh. Mara coba jeng Lita, ya Nduk, wong ayu arang bengi sing ora ngetutne Sekar Arum Budaya tak diceke. Ya. Halo. Ya. Lalu. Yo! Ai! Lalu. Sekar Arum Budaya campur sarine wong duwe gawe Abah Marioto yo ya lalu wah Lita enak tenan milih sing dalu Nduk sugeng dalu papi wah telung bengi ra melu mbak telung bengi boten derek bae kuangan aku jane ya Lita mboten saged to Mas Tur ngono nah aku ki lerane Lita padahal ki ndak semangat ya ta iku bengi iki kok muga-muga semangat ya ta ya kuduno amin ya Nduk iki tembange apa sik sore ngatur tembangan sing enak nyemek rencak ya Wisa Tresno iki sore-sore wis galau aku dari kedepan saking para raos tunggaling lagon saking Surawati Sekar Arum Budaya menika wonten tembangan Wisa Tresno lumantar swantenipun diajeng Lita ya Srira Cethuk ya semangat. Yo. Oke, wonten aja dalu menika sinengkuyung kayin video syuting. Oke, sound system.
tekan dhisik. Ndak iso diantepi tresnane piye ya? Ya. Kurang piye njaluk Ndak wis ndak njaluk sing piye-piye. Kowe enak wisan jane. Oh ngono ya. Heeh. Ya ampun, ya Allah. Ya Allah, bocah kok ayu kaya ngene iki lek. Wedok. Lek piye? Wedok aku ra banci. Tapi bengi iki kok ndak lucu blas iki apa? Lembo ya. Biasanya lucu loh bocah iki. Aku lucu. Biasanya lucu. Mambengi ya lucu. Untuk aku lek mambengi. Oh, bocah ngarepe sampean mambengi ya. Pi Paranono lho, Mbah. Ning Ponorogo kan mapak, Mbah. Jo, tajake. Pungkasan. Lo. Setunggal tembang sampun. Rada apal lagu iki. Rada apal ya. Entek-entekane apa iki? Jenenge judulnya apa iki, Mang? Bisa Sekitar arum budaya. Kue nak lemas. Yang request lagu boleh joget sini mas. Ada Bang Kayin Sari. Kurakan ne pakut netro-trosan dulu nadyan datang handamu nanging gustu maken kalbu daper pacar pindah sloka pinabat
koyo wasanto suwarga apa iyo iki tresno bangsa sampun ngantor Om. Setegeling lagon sekarang budaya lumantar selatanipun Biayu Maulita Kasana. Pikiranku
Lita. Injih. Wah. Jan ini lho Jan. Lita iki yo ngene iki. Tansaya suwe. Heeh, saya gini ya. Saya- Engko aku lek ngecene mau aku mulih aku engko. Saya cuantik. Ya, makasih Masya Allah. Dari kedua saking para rawuh setunggaling lakon menika saking Sekar Arum Budaya. Wonten diajeng Lita, monggo. Paringi bawa. Oh nggih. Oh, ada ya. Harus bawa nggih pertama. Lah usume adem lek dibawani kok liar-liar teklak-tekluk engko pertama undang. Pak dindingane. Duni Mas Mustika ning Manuke ndak sermoni to, Mas. Manuke sapa sing muni? Manuke kademen dibuntel kresek. Heeh. Karo sotok manuke. Udan-udane piye rasane? Karo sotok manuke dibuntel kresek. Iya, lanjutke. Ngilangke rasa kang samar tresnaku sudulwi yati
kurang semangati kopine dorong metu apa piye? Oh wes. Lekasan pepuntunku umpamane sekar ojo kong silayu sesarengan sekar arum budaya. Kuat koyo arep nekat suwe-suwe tamat perasaan tenang gayo simpan yen tengah tunggal tembang langgam ngujiwat sampun katur Mas Otok. Oh ngono. Aja kaya ngono. Aja ngono to ya. Petuk pisan nek kancane arep digolok niki Mario. Oh. Wiwitane anderek sang pake priya bagus kang oleh daya
sowen menyang kutha gedhe sing marai wong kuwi piye Dituntun. tapi nyata lho lek bawa ki ngene ngono lah bendara terus yung selendang kuning kang saking bukir swara kurang permono ning wasisa ngungro agung rum marang bendara tiasu lestya pijer injangake alis terus tresno sesideman monggo Mak Tin sesideman dipun aturke wonten dalem menika Mas suarane sapi sing penting. Sing penting suarane sapi aja dikeki lho Mas Soto. Aku ora wedi. Tapi ki mau ya termasuk luar biasa, Dik. Nggih. Ternyata Pak Gerwojo itu suatu petani yang sukses. Nggih. Petani lembu untuk malam hari ini tentunya ya. Nggih. Mulane kaya Kang Mukijang ki ya mesti seger-seger. Mergo bendina mimike susu. mik mergane Susu sapi, sampean lebih salah tompo. Susu sapi. Isa ora cap-capan, Pak. Ya bacutke. Luwih becik patenono timbang pepisahan nyakang sulistyo tak ngrewangi samudono barang kula werko karo lan praputra
ditayapne. Mas. Iya, nggih Ya jumbo. menawa lek wonten bapane sing Nggih. kersa beksa ngaten. Oh iya, Nduk. Beksa. Iki ya kudu no. Pager Wajo ki penggemar tayub sedaya. Nggih. Aja lali beksa ya, Pak ya. Mungkin kersane Pak Sukadi, Pak Sumadi, Pak Jumari iki sesepuh iki duwemen banget karo tayub. Nggih. Urip ana kutha gedhe. Monggo mbok pilih kang ngersake sesi Jepang dipun nyanyi wonten mriki. Monggo Bapak. So. Luwih becik paten ono timbang bepisahan ngadeg Sulistyo tak rimani samutono marang kula werko kewolan praputra lewatin sanging alismu atuku lengan rasane hatiku serius laku aku isih Yuk, yuk, yuk. Oh. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukoke masak di sini kuwi apa bae nadyan sesideman mesti kasembatan. Nadyan sesideman bisa kasembadan. Kasembadan. Cahyu. Nggih. Nggih, alhamdulillah niki Tak tunggu sliramu Bayah, urang-urang loh Rawo Tak tunggu seliramu rawuh. Alhamdulillah rawuh. Alhamdulillah pun kadang tamu wis parang rawuh. Nggih, rawame. Iki nuduhake nggone padha-padha melu-melu paring donga pamuji Nggih. ana daleme Bapak Cakin sak keluarga. Bapak sinten? Eh, Bapak sinten? Cakin. Bapak Cakin. Ja, oh Bapak Cakin. Mesti lek ora ngrungokke lho sliramu nggih. Ana Pak Cakin nggih. Coba bingung kami tangis kang
Nggih, langsung langgam angenteni buka mriki Mas. Aku ngenteni tekamu koyo ngenteni mudune wanyu janji matan sasunipan jroning kalbu dahku semua bapujanku tak jaluk citra janji doh kang masih rawang merak hati amang serat hati rino wangi aku tansah angenteni moga-moga tetepotan sasumandi tetya kanthi dorong tegus lanjeraku Oke, kagem bapak-bapak kalian mas-mas yang teng mriki mengke pareng duet nembang request nggih bareng nggih Bapak. Aku lek tok mentelengi ngono bingung. Napa? Lah mau kowe masa kowe menteleng karo aku. Mboten no. Ora ta. Oh, mripatmu. Terus mripate Oh, ngeten no. mripatmu. Tak tarike sitok Ampun jata. Ya. Lah mengke mboten saged nyawang wong ganteng opak kula. Yo yo Dayu. Terus ke Dayu monggo. Kledang-kledang kae teko pranyata janji
matur suwun cahaya Nerong teko kopi nerong teko kopi nerong teko kopi nerong teko urung teko kopi nerong teko kopi teko kopi nerong teko kopi nerong teko. Moga jembatan para pangrawit katebar laras tembangipun gelo. Lumantar swantenipun jeng liti. Lita. Oke. Sesarengan Combor Sari Sekar Arum Budaya. Pripot. Iki ana kadangku sepuh seniorku ya. Pak Jan. Iki aku pokoke ning kene pokoke mulih lan ora kuwi nggo manut awake sampeyan. Awake sampeyan ora awake sampeyan. Karo Pak Gancil ya ta. Iki temang senyum tak sawang ya ta. Sajake kok ajenge nyumbat. Wujude senyumi mesti madhep ning ngarep. Tapi ora aku sing disenyumi. Lah sinten? Wah. Sajake kok. Iki mang ngejak bojone lho. Gowo sanggan, Mas. Baik. Oke jan ora, Mas. Iya roh aku, Mas. Iki lho sering ngawur aku, tapi rong sak bantal tadi. Apaan tuh? Ya Ti Siti, Mbak Siti. Neng ngendi ya? Watu Limo. Cetok ae orang aku. Urung-urung. Nyapa lho Mas? Biasa kaya. Yo lanjut ke sing penak. Kaya ngene lelakonku. Marijan menuju dalu. Wis, makane dulur kula kabeh. Yo! Hati
karo penyabete iki kok jan tenan. Ndak umum ya. Ndak umum piye? Budi asmara. Oh, Bangun asmara, bangune engko, Mas. lara asmara. Aku mek bene. Aku mek bene tok. Wis pokoke muga-muga iki tak dongakne laris ngrembaka Sekar Arum Budaya, ya ta? Engko Kak yo Laris jangan lupa mengundang saya. Alah ora larang ya ta. Oh, gitu. Nggih, niki wau termasuke kula wau dhewe iki ngene. Apa? Lek iki kok khusus, lek iki kok urusane karo aku Mas sampean ya ta. Dadi ora usah karo sapa, ora usah karo bapak Eritek. Bocah iki apa tak merem. Merem ya ta. Ya. Bawa Kijan iki Kijan. Bawa Kijan. Kijan nek kono-kono rewel Mas lek MC-ne aku. Ayo Jan, sing tenanan, kowe iki campur sari apa uduk tenanan aku. Ya rame ning kono kok pokoke kudu duet. Duet ya ta. Oh. Iku ya teatri Jumeneng ya ta. Pokoke teatri Jumeneng iki karo yogane iku mesti anu Mas Kancil ya kudu dibagi ya Mas ya ora ketang sak lagu. Lah. Nggih no. Bapak mugi jan tenan seniorku. Wis, yo bacutke. Kaya ngene. Cil Kancil. Sekar Arum Budaya. Yuk. Ning endi? Masuk. Goyang tok gentuke kok enak ya. Sing piye ta? Iki Kurang demenane. suwi ya. Iki demenane cah nom-nom. Demenan cah. Iki malah ngingetne Kancil lae. Diingatkan Ndah tentang apa? ono umpama aku sing saiki sakmono. Budi asmara bangun rasa melu-melu ya ta? Wis ta. Piye ndak mang gayamu sing piye? Gayamu. Nah, aku sowi sumpah iki pas malam. Kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu. Ayo nduk gacutke. Yen pancen Gelo. Saking kadang-kadang Sekar Arum Budaya.
Jos jos jos. Halo, halo, ayo, ayo. Anakku memburu
luar biasa. Kilir zumilir zuda. Jan iki mau Ya, iki Teatri Cimeneng, para wiyaga, ya Teatri Sepate, Sekar Arum Budaya, Jeng Rosa. Iya. Hey, lalo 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 lalelo lalo lalo. Lalo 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 lalelo lalo lalo. Sugeng dalu Om Asto. Ah, wilujeng dalu ndok wong ayu. Wah, iki mah awake kok seragam dhewe ya. Iya, gimana seragam dhewe wae. Lah, Ndak janjian loh wae. padahal ndak janjian, sing janjian malah kene lho, malah melintre bisa nih ya dah. Iya. Iki sinarengan, iki sining kuyung. Sound system audio PP Poman J12. Iya. Lo. Yuk. Sing gede pangapuranmu kang mas papujenku sambungku mawon rupi dosarimu kawan garwamu kang mas kang merati tisaku Nyapa to, Nduk? Saya tak ngeling-ngeling lirik lho iki. Oh, ngono ta. Tak piparai yo piye? Malah nlerone kok. Endah boyo. Mendah. Mendah boyo. Kuwi gawe M. Tenan ta kleru to? Gawe M. Me. Lah iya mendah boyo. Mendah boyo. Iki lho. Hah? Sing telu parane rono kae. Ya, mendah boyo ngono jare. Dilajengaken nggih. Ya jare Pak Boyo ngono Bang lho. Ja, nggih, bacane. Mendah boyo yen to sido. Lan ati. Yuk. Lahir putri Sulestyo terus bisa nyuruh Kang Mas Kang wes rontok wis sarengan Samar Sari sekarang
ya. Mendah boyo yen tasida uripan andika mesti bedya mulya Jarair putri Sulesna terus bisa yura sampun. Coba waleh-waleh nduk ya, awar aku. Wis pokoke lek waleh ya awake wis mesti